Iki ngajak kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia baru pertama kali tuh, Han. Nggih. Bergembira loh. Gembira kula remen sangat lah yogane. Nggih nek ngeten iki kula sewengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Tibake kok boning kuning. So Nik mau kula sowan ya karo dulur wedok ya mantan pacar Sopo? Hani Kusuma. Apa-apa meneh manggep pacar. Lah, Lah Mas omahmu ki lho Purwodadi. Nggih. Hani Kusuma omahe Tulungagung. jaman jek sekolah. Tidak era sekolah kok. Sekolah yo. Rakitan TK. Elek paute medhot Dek. Mosok ana sekolah paut medhot. Mula diaturi jumeneng ya. Siap, sendika. Diaturi jumeneng. Ayo disupati, Mas. Supati gamelan Bali we, gamelan Bali. Ayo. Mari berdiri masih bersama Hani Kusuma dari kota Marmer Tulungagung. Yuk. Yuk. Maka sepatipun, yuk. Mari bahagia berdiri bernyanyi sambil menari yang kanan yang kiri mari kemari bahagia berdiri bernyanyi sambil menari yang kanan yang kiri sampai Kita kono ndang disopo karo mantan pacar. Bener jenengan Pak Kakak. Bener aku piye? Bokonge gedhi. Rumangsaku kok ning ndi-ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong ndak marake contong. Lah Contong ki nun sewu cangkem. Bokong ki ning ndi-ndi ki saru. Kok panggah diomongne ket nang bokang. Jenengan nggih ngoten to Pak Kakang. Apa? Ngomong ki ket mange bokong ae. Lah jenenge apa lek kuwi? Nggih, liyane niku mawon. jenengan ngomong saru malah bolak-balik. Lah iya Wong ngomong enek. sarung. Napa? Wonten liyane niku kok. Ya, Nggih. apa? Liyane kuwi apa? Ana sandinge to? Mboten, napa tangan niki lho. Oh, tangan ya. Tangan. Iki ngajak kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia baru pertama kali tuh, Han. Nggih. Bergembira loh. Gembira kula remen sangat lah yogane. Nggih nek ngeten niki kula sewengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Tibake kok boning kuning. Sowan wonten ngadisanan. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat niku nandang bunga ora ana sing nandang susah. Dadi nek dikagabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bunga ora ana sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter anake sapa iki? Aku. Nding tak tung, nding dang tak ting deng tak tung, ding dang tak ting ding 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 ding. Kok paraku rene otomatis lho kuwi mau Mas. Kok rono nyapa to? Aja rono-rono no. Ndak oleh ya. Ora kok perkara apa. Piyayine wis duwe bojo, gek bojone rada galak. Gitu. Sopo? Ndek ingi lho, ndek Ndek ingi. ingi. Ana sinden ya ngono bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono nyajak salim lah kok terus lungguh ning gurune dalang. Sewengi gak dilori sing wedok kok no. Aduh. Sing wedok galake. Oh, masuk sampe kok ngerti lek galak wong apa cerita? Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Oh, gak melu? Aman dah Oh, aman. Iya. Kula pangku, Pak. Aduh gak ojo. Gak wani. Gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, ndelok Iki seri. padha wae. Wong kena piyayi nenek ning kene iki lho. Sing ndi? Aku iki wong fanatik, Rek. Pripun? Nuwun sewu nek fanatik iki lek nuwun sewu, wong fanatik ning dalang. Dalange apik ya iki, liyane elek kuwi lek fanatik. Dagelan apik ya iki, liyane iki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku. Wong wedok liya ki elek. Aku ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya butuhi. Liyane elek. elek. Elek wong fanatik kok. Niku lahir batin. Ora. Lho, piye? Reng tak kandani. Reng tak kandani. Pepatah mengatakan. Nek patah ndang dilem. Maksudnya ada kata-kata yang indah. Oh iya.
jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Kaya ngono aku ya ndek iki ngono mlaku-mlaku ning mall. Enak wong ayu. Langsung aku balik mulai tak sawang bojoku. Jebol ayu sing ning mall mau. Dadi dalam Al-Qur'an iku ada Mas Gareng Pak Kangko nuwun sewu. Asline anu galak tenan tibake wedi kok bare langsung klarifikasi. siap. Aduh, ndak melu-melu aku Mas Gareng. Aduh, ya ampun. Tibake kaya ngono tenan. Kandhani ya. Ya ampun. Piyayine lho gagah gede dhuwur nek ndalang bergas. Nek ning omah kuwi to no. Angkul-angkul lawang. Lah. Tapi sing bener ya ngono kuwi Mas Gareng. Napa? Ning Al-Qur'an ki huna libasulakum wa antum libasulahun. Diahan. artinya kan Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki disaling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. pinter. Ora ana kok ngomongke bokong gedhi sisih ngono ora ana. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng diceritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane sapa wae ora pareng. Monggo Hana ki jek perawan lho. Hani. Hani. Hana sinten ha? Lah iki sing ning mall dek iki. Kira sing ning mau jenenge Hana. Hani. Yo. Hana Pertiwi. Ngene lho. Anu nembange wis malah kleru terus lek ngomong niku. Ya pancen lanang wedok nek wis jejodohan kuwi ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang wong akeh nutupi kanggo keelekane wong omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kenek ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep dikaya ngopo, mbuh bungah mbuh susah, besok sing dijak bareng-bareng selawasi ya mung bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, engko nek wis rabi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Ning nek bojo mbuh penak ra penak ya selawase dienggo. Ngono lho Pak. Senajan to nuwun sewu, ibarate bojo jek ayu mergo nom. Engko nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek diguak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak, dipegat dosa. Oh, ya, Quran suwek. Bener kowe. Kowe bener kowe ambak sak celmongan yang bener lho. Aku iki putu kiai kok, Pak. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, digoak dosa. Lah. Paham jenengan? Putu kiai lho jenengan lho. Iya. Ora iso nek wong lanang arep piye wong lanang tetep gagah ya. Lho wong lanang kok ora iso. Reng, ngalah timbang dikekrek cangkemmu, ngalah. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi wong ora bojoku kok. Lah iya. Wong lanang apa gagah jale to sampean ngene iki 35 50 tahun kas ya wis ngeni jajal. Wis ora iso madhep ngalor. Ora iso no. Mergane ambenmu ya wis madhep ngalor. Iki wis sembrono. Ning arep piye aja golek eleke. Nek gur golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale mberah. Ning kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja diblenjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun. Urunan 50.000 nggo nanggap wayang ya to. Iki nek ora sing bener-bener guyub rukun, sing bener-bener napa gotong royong. Ikhlas gotong royong mboten enten. Nang desa kula urunan 7,5 ya lah Pak Kangko. Napa? Ora dadi. Ora dadi. 7,5 sik njaluk susuk. Ngadisanane sing guyub rukun gur sing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah, nek ibu-ibu urung karuan. urung kok iso. Ketoke jejer awur iki lho karo ngrasani. Lho gelange aki, lho imitasi. Rasane sing wedok. Nek wong lanang apa enek rasan-rasan, kae ukluke palsu lho ora enek. Wong lanang sing guyub wong wedok ya apa. Kene bareng lho ketoke lho jejer awur gak loroan. Kaya iki sapa jenenge iki? Mayang karo iki Okbang, ket mau apa loroan? Ora loroan. Oh iya. Wong loro-loro iki seneng aku tak tolak kabeh. Bayi enek. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dengki srai jalan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urunan tak dongakno rezekine sempulur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak, sugih sedulur. Amin. Tahan. Dalem. Anu, ki mau lek ngadisanan wis mau werdekke. Nggih. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Pak Suki apa? Suparni. Parti apa? Ni apa? Ayo. Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng
napa jenenge seneng mesem. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa tak wengi. Ken streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning ngono apa nek TV. Oh iya, Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Sumeh. Sumeh. Par Menika paring seneng dono weweh mulane rezekine lancar barokah berkah ngoten. Tenan kok, tenan. Tenan. Aku diceritani bapak-bapak pas ning pondokan sing jenenge Pak Suparni Mas nek roh penyanyi iki lung. Roh penyanyi langsung lung. Ning tapi ki mang urung lung ning aku. Lung iki artinya apa? Apa? Lunga. Oh lunga to. Tak kenal lek lung-ngelungne. Alah ngurang. Ora. Paring apa-apa paribasane nyambut gawene 24 jam nggo melayani masyarakat yo Han. Nggih leres. Nyatane 3 periode lho Han panjenengane Pak Suparni. 3 periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat lho ya ora kelakon to. Nggih leres dawuh jenengan. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah niki? Lah wis suwi banget 20 tahunan. Masya Allah berarti kaya bapak kula. Bapak kula pun 28 tahun Pak. Nyapa? RT. RT kok dibanggake. Lulu wong. Ning ya ora kok. Paling rendah iki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Pak RT, Pak RW niku Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Andani. Oh bener. Nih niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan wau nek mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Ngelak tenan. Aku ndek iki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer dan 100 lho Pak. Oh, kaya kono mau ya? Heeh. Pak Parni, mboten sah digugu niku gromongane wong guyon kok, Pak. Ndek iki aku ning ngene ngancuk aku yo an Pak. Oh iya ngono ya. Pun mboten sah digagas, mengke nek perkara niku mengke kula sing ngurusi Pak. Cacah niki mengke tak usane kula mawon. Kula sampean sing menehi. Alah gampang kok tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak kirim. Jenengan barang Pak Kangko. Oh, kula 1 juta. Wis mengke kula sing ngurusi. Iya. Berarti dengan demikian, niki tukang ngonceki Pak Lurah kuwi. Ngonceki asmane Ya mboten iya kok. ngonceki jenenge, ngonceki apa? Nggih. Pak Lurah, dulu Pak, gak usah digagas ya Pak. Mbak Hani, Pak Kangko mungkin gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoknya jenengan kok piro 500. Pak Kangko piro, Bang? 1 juta. Mungkin sing ngurusi kula. Mungkin kula utang jenengan ya, Pak. Elek. Kok Ngarep ngemis padha wae. Nyawa wacanan ta? Cocok. Banter men Mas. Malah jegok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. kasugengan. Semoga dalang di Jokangko diberi kesehatan, amin. Amin. Bersama kru semuanya, amin. Maaf Mas Dalang, Mas. Sudah ngono sik pantes to. Ora apa-apa, wis ora apa-apa, nglegake no. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu Ugi. Apa niki? Mbah Wandi Maguwon. Maguwan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maguwan kuwi sambit yo sing wingi yo nanggap Pak Kangko. Oh nggih. Dadi ora trima bengi iki nyusul mrene salam mugi kagem masyarakat Maguwan sing bengi iki pareng rawuh lan Bulurah Maguwan. Nggih, Pak nuwun. Sing dijaluk lagune apa, Nduk Han? Gelang alit. Gelang alit jaluk bawane. Nggih, dibawane. Oh ya, nggih. Mengke apa jenenge? Gelang alite men diaturke Waranggana Dwijo Laras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep matur nggih. Apa lagune? Sriuning. Napa? Bawane napa? Bawa sike. Oh, setia tuhu. Oh, dang kuning ya, dang kuning. Dang kuning niki kan pas bayake kuning-kuning kaya gedang. Kaya pola gemandul ke lho, Mbak. Jarene kok kaya Ora iki. Ayo pokoknya njaluk bawane Nduk Hani Kusuma sike. Nadyan Wuju. Ayo, Reng. Oh, Iki lho. Ki maka rene karo sapa Nduk Han? kula kalih Ibu. Wah, iki lho. Berdua. Mergo apa? Diterne karo buke. Napa, Bu? Kuwi cara kembang ki ra gek mekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengen ngisep sarining
kembang kuwi. Oh, Mula dijogo tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek prawan gek ayu iki kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Aku ya ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok ki ngono kuwi, beda karo anak lanang. Oh, nggih. Iki mah diterke karo ibuke, nganti-nganti diterke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Ani sendiri. Ibu kok mun matur kalih kula kok. Ngapa? Mas Gareng kula titip anak wedok siap, pokoke tak arep sorong dino. Ya, dibawani sikno. Monggo Cahayu. Natyan ya. Natyan wucu temong peksi. Saiki Mas Gareng. Jos. Pilihan. Nanong. Teko ya nganggo jilbab brukut kae reng. Nggih, kula nek seni piyambak. Ki arep arep munggah panggung ngisakan sik. Nggih, jelek salat. Salat terus isuk kae amene langsung subuhan. Senggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Lah kowe dicekel tangane karo wong lanang ya Allah kula dosa astagfirullah bareng dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Niku mau sing brukut mau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku iki menghalangan kok. Kok yo kondol. Tak kira kowe mau Pak sliwer. Nanung ya. Alus manis marah hati. Piyai ini cantik, suaranya apik, biu. Makasih. Sama. Wis minggat kula Nonanung goleki si podang kuning. so diganti ya Nduk. Apa? Tiba A si podang jenar. Si podang Ora jenar. tiba I ini tiba A. Balik malih nek ngapunten. Nono. Iki kan dinten Mas. Goleki. Goleki si podang jenar. Padha jenar kuwi ya kuning ya jenar ning ngepaske sukon wulon. Nggih. Nanung ya. Iba bunga hinga tiku nyanding bisa dadi Aku njaluk digarap rong irama sepisan dangdut, jaipong sing angka loro digarap samboyo. Nah, oke jogete anu Hani gen ketok. Hana. Sajane ana sinten to, Pak? Kleru. Oh, nggih. Hani. Ya, coba. Kentange Mas Gogo. Ayo semangat Le. Ele. Yuk, dadas.
Yo, apa yo? Ayo Han. Tak pelanduk.
biasa Aku yo sik ning kene iki Mas Gareng. Piye? Sinden-sinden dicepaki prompter sakmene iki sangat berguna. Ning yo ning kene Berguna kok berguna. Berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lah tendane kula niku nggih wonten ngeten iki. Isine keong racun, PP apa, bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning estu no. Sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lencir kuning dasare nemu giring ayune tumpuk undung suarane becik jogetane luwes nek aku wong lanang tetep milih kowe wong wedok liya riya lah ning apa-apane no tenan 100% kowe aku kowe cah-cah iki apa jauh kowe gak tenan kowe pakake terbaik Kowe ora ngerti kok rek. apa Pas ngerti ya nih joget jaranan piyai ning kono mbuh nyanti ngono. Bareng kene ngerti joget jaranan apike kaya ngono, lek ngerokok saya cepet. tegese napa nek ngoten niku Ya ora kuat-kuat to nyogo. wis koyo timbangan kok Dalam. ini kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho TV ngajenge jenengan nonton bal-balan to Dek winginane Dek iki, Oh, Dek. saiki ora. saniki mboten Ora. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulih ya ben. Wong dudu jagoku. Ya, perkara Londo mulih ya ben. Jagoku kan Meksiko. jare Lah, iya. Thailand Ayo karo tak duetne karo sapa jenenge? Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Ova. Ya, Ova. Aduh, Wah, iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, ya. Oh. Ya, Pak. Ngadeg, Pak. Jumeneng cahayu lah. Ya bocah kok Boten ayu. disepoti to. Alah ora usah. Lho, jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora. Cepoti pokoknya cepoti. Yo, Pak Pang ele. Yo. Lah apa? Dalam. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku kok gak ayu. Tenan kok no, ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Durhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yung nglegakno kono lho. wong lanang iki yo ngono Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Mas, tenane. Tenan. Hani ki opo? aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji ku tukang ngapusi Gue ngiyem-yem kono, gue gak apa-apa. Si kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Ayu, Mas. Dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sih. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan. Ya wis enak karo aku Iya, ya. Hani Kusuma ki ning apa? Ya wis gak usah. Nek karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo justru Jarine aku tok sing ayu piye? Wis kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. apa jare mesti omben apa mau dapat
Gak bu aku tak karo kowe ae ku. Rumasa. Iki enek ceritane anu. Pun. Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mengke kula anu jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kok kaya Mas? Kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci mburi. Kunci omah ki lho. Pok. Ora. Nembang ya, Mak. Yo nembang. Apa Mas? Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jeglek gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau apa nyuwun. Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. No ya, lek enek sing nyuwun gerajakan barang. Oh, nggih. Ana gelang alit, engko diaturke ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembange bareng karo Hani sing jembleng. Gareng. Ya. Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya. Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Iku cengkok. Oh, Cengkok like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk kuwi bar setu kuwi dinane ngat, Pak. Ya, ngat. Asu, ya. Alah, ora nggo Suarane agane Belambiangan. Jeglek. Sing jeglenge kowe reng malah sing wedok sing sorong. Sing wedok. Kok aku sorot ngono, Mas? Gak doyan to karo. nek sing jenggleng kowe kaya wong crumbak klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikutang ngat ngono ki mau. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Iya jenggleng. iya. Ndang nek. Ayo bar iki. Ya. Nyarang. Nyaran yahi Nuswantara. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Nek aku jenggleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. nyaran yahi. Wis mari ya mau. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to engko bayar aku pek. Tenan? Wis entek kok. Yanyo wangi Wasik. Wanda. taruh. Oh, Pak. Kok iso bandai? Oh, kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba pisan Gas, kowe loncat pisan Gas. Ini dah. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat.
Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurenge mangkat kowe treadmill sik. Wah. Bareng treadmill iso nimbang kok swidak papat bobote. Arek 56 ya nok ya. Ayo. Wah, ganti kene geser. Larelan kidul lalas angker hang keliwat liwat Kayak mundur-mundur ya. Ya. absen Oh, ganti kene. Dalam aku halangan As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nak. Tanah. tanah Indian melare ku meliare Taman Sari Nuswantara Ya, nembang cah loro, Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yuk Gerajakan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya ngomong, dados. Sambur semburan
sing tau sepi lanang wadon anekani ngilangaken susah hati Lunggorek pasir-pasir sambur-samburan karek manuk-manuk seliwaran bising-bising samayangan mati janji siran ami kandangan sirah-sirah ami kandangan Matur suwun. Nduhani kene kasike kene istilahse. Ya, Estu wes. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren. Reng, Dawuh, Pak. iki